Selamat berjumpa lagi lur. Ini ada ikan asap kepala manyung. Nah, wis pokoknya ikan asap kepala manyung iki mantap ndak karuan tur ya pedes. Gak percaya cobaan dulur. Nah, ini sudah tersedia lur. Gak usah masak wis enek kali maem. Nanggone warung sego pedes puger. Ayo lur, berkunjung nanggone warung sego pedes puger. Enek ikan manyungi barang juga ada menu-menu yang lainnya. Wes mau mantap lur iki. Iki jajalan nek gak percaya wis mampir rene ta. Iki wis mantap mlutuk. Lah iki lur penampakane. Wis lur cukup sakmene ya lur ya.